Oh,
Maiole. Ayo karo ngeteni Gusti Ratumu awete kepenak angin nelalakane kanca-kanca kowe sing ati-ati ora jowo aku kang bakal selalu ngarsamu le para penonton mepet di tenda saja karena banyak mobil lewat dan sampai ada mengganggu lalu lintas. Ayo diatuh soko mangkutan lah mau bengis direwangi wis putih si penting awet di aman deh ora popo ayo le nyambet kawis si kepenak alon alon aton kelakon remet remet waton selamat deh sing Jawa dhewe rene. Wis ra apa-apa. Ayo turne karepe apa sing dadi. Ayo. Ayo. Eh, sing kepenak le. Nah, di kok malangke saiki ning toko kene. Sesuk ning ndire? Ning mangku tanah. Wis ora usah kuwatir. Dilakoni wae kesel ora apa-apa. Adis diati kok dadi buta-buta sing ngene iki. Ora popo kok bengi bali rasakno dhewe-dhewe kowe
Untungnya ini sortendo ini. Ayo leh. Cah cilik belajar buta. Besok gedine dadi opo kene? Kon sekolah disenengi buta. Ora apa-apa, kae nggo pengalaman. Yen besok kowe kena nggo crito. Yen cilikane buta. Ayo, oleh meneh, ayo. Ais. Monggo-monggo sing badhe foto sesarengan ngersake foto monggo sesarengan kali anak-anak buta niku. Monggo-monggo sing kagungan dalem pundi foto sesarengan damel kenang-kenangan samangke sampun kundur wonten mangku tanah terus damel pengiling-eling. Mbok menawi diparingi panjang umur binjang wonten rezeki nanggap malih. Monggo-monggo, sinten sing badhe foto-foto monggo. Iki
iki engko dilebokne ning YouTube karo Mas Ali. Soale penjenengane Mas Ali